Awit namasku sirat rendah cakap kalmu serang tonggo awisi saling bisako sono selalu lan lopo eskumat sebes kantong lampain buku sinantur tulung natelokuat merlap rembarat dio Pino seto umum pramin mesoro karmo belum tumiyeng sampan purwo Wini Sudro engkang dinomo-nomo biar ditameng lawoto mangkio tekap kuasa nami budito tanpun dalam bangsa dumpo marmo panggeng panggengku sangkoren koto Purwakaning carita runtuking basa dongeng kula ilmu suroso yen winaras sangsaya karaos mulat salira lan rasa wangi weruh dhewe rasa rumangsa ruang sakilir jan wong luwaja jawa wis ngantuk caking carita ana becik wis menar jroning pakliran yaiku kang sejati angrasani pagelaran Ringgit Purwo Suryo Condro Baru yang kariko Kiwara Bawa Drateng Kang Ngawoso Sari Ratri Kami Beri Bawono Porwen Tekeng Dursino Berbuanti Tanpa Lembut Temanak Dadyo Petangan Dino Sasi Warsi Lindu dan Sabuarda Ketukulan Tangka Tumangkar Sinirang Berkoyo Sawak Panting Karumbiat Dadyo Padangin Kutu-kutu Warna Togo Dewan-wono yang Brotoyo Bagyo Bebrono kan tanpa jalan Janmo menungso lintah priya wanita sapondo-pondo amuk golonganing bangsa dewi-dewi Menenggih pundhita yang kaeko adi dosa puluh kaeko marang sawiji adine murid dosa 10 purwo marang wiritan Senadyan kathah kitang dewa ingkang sinangga ing pratini kinasa maring akoso pinapit samudra racak samyang raras nanging dhateng kadya ingkang dirupik ing dalu samangke bapak wonten gunung cilik ingkang pucuke den prapal winareng winangun padepokan yati wonten gularing patapan kembang sore ya patapan kembang sore Datang sepinten wong dengan asrama lajeng bareng padepokan bebasan namung satiruping bayu pandene nganguwung tejane anuman senine anebaki sawengke wukir tanpa ratus sampo sekar pandene gambar gandane pindho Karang kawi genang rapet kang mangarsono sakalanku gentul tapani rasi gentul lawin kang mangkat brahmono suci pertapan kekang sore yakti akorise pegawan sabdawolo yo resi dawolo yo rombong jiwat yo sang Dobrojoyo pandhita ingkang minangka ing Jawata kinamulan Purwidakari dasar pandhita ingkang jemput tapani pilabatan umukau lamun sikit panirawi pas ketengesti ing paling kawruh sabaran pangandikane bali saciptane mandi apa kang cinipta dadi kang sinebya teka sang mahatata donya pangasrama tanpa kanthi bambang iwake ingkang nadyan katon kathah para campret manunggu janggan ingkang samya puruhita mring sangiku lah sing mengko ingkang keparing caket pangarsa punika warnane cangkring
Murah diunjungi arti satrio ingkang bolong kasih Raden Antasena. Kedatangan mangkin saruswanipun pendeta Kendari Soto Nendi Sang Resi Mayangkara Jorat Enarongan Jo Kambang Singgono Lenggah Babuku Amari Telungu Kolong Jeneng Pratiwi Keparengan galih Setyo Purwito Meringsang Wijawara Mila Daya dengan Sami Dadya Mangkono Pangucitaning Praboyo yang bareng kawit-kawit wisang.
hadir bebas Ilahen astuna wasikam mangkuto disik cangkrik Antasena sowan wadah tak awit saya tak rangkake prasasat kaya sedya tak rangkul-rangkula yakti aku mung bakal pitakon piye pawatane para cangkrik Antasena pengesune sakamban para cangkrik ing gerbang sore kene siji wae ora ana sing rengkang dawuh malah ana saka pangguluku saiki malah akeh para cangkrik sing kepengin padha wita ana ngarsane Sang Begawan Sabdawala kepengin ngaksu seserepan lan mugi kawruh oh ngono ya yen ora bakal tak trimo ya cangkrik Antasena ya Panembahan ora lali aku ngaturke bukti ya Panembahan ya tak tampa tiba padha-padha prayogakno nggon kulungguh kaya sakurang prayoga nggon kulungguh Panembahan durung suwe nggon kurasana iki pertapan beban sore kok ana bayo engko dhisik di sana lungguh kang satata kejaba aku ngaturake sugeng rawuh aku uga ngaturake pambagya raharja to di sana kepareng rawuh ana pertapan kene Sang Panembahan awit pangestunipun Sang Panembahan saha kasempuh pangayomaning Jawata sawanipun kasat kawula lus raharja menawa wonten satunggal napa kejawi saking menika kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pakanipun Sang Wiku ya pangapunten dene panjenengan ngaturake sumpah kaya rene aku mung jejereng wong cilik kula ya wis tiba padha-padha wae lan ora jeneng aku iki tambuh nyatane ya iki lagi iki aku sowan panjenengan pisane piyai saka ngendi lan sapa sing dadi asmamu di sana Sang Panembahan menapa paduka dereng nate uninga dhateng kasat kawula gajake ya lagi sepisan iki aku weruh karo panjenengan Panembahan perkawis sampun kanu anggen kula cecaketan kaliyan Sang Panembahan wiwit kula taksih lari ngantos kula malah dados manggala senopati paduka Panembahan tansah ngomongi lan ngayomi dhateng kula nanging sareng kalenggan mriku paduka Santapa dados brahmana kok lajeng ketingalipun supir dhateng kula Panembahan lillah wong nyatane leh ku ngerti arep panjenengan ya lagi sepisan iki kok di sana nggih yen ngaten menawi Santapa saestu dereng pirsa dhateng kula sawetara kula badhe nggadhahi wangsul kula tepan jeng derek ditepangan esnipun kula menika saking Karang Kadempel atmajanipun Ki Lurah Semar Badranaya dene nami kula pun Ki Lurah Petruk Kantonge Bolong Panembahan kasih Siti ning tening suarane. Apa kowe wis tepung karo sing jenenge Petruk? Wis sampun. Wong ndi? Petruk iki sapa? Wong ndi? Saking
Karang kadempel nggih karang kabolotan bolot iki nggo ngendi arawani bolot iki bosku bolot nggih karang kabolotan kok panggenanipun petuk kantong bolong nanging mangke Kilurah Petruk nika katosipun nembe desa. Ketingalipun kok sak menika madhep dados Brahmana. Diam. Kowe ngerti ku dadi rohamu dhewe kowe malah sesedokan ana ngarepanku ngono kok. Nggih. Kadang paduka ngrasake ngacemplek kami. Katon menika paduka winangka kalian sawuto. Paduka dados Brahmana suci ingkang supados ambabar kawruh panunggal. Medharaken ngelmi pandang lah nah saiki kesampi nek murih wijang satara-tara swanmu tak keparengake rada manjek nggih ngestokaken kawuh santapa anjreng kang puspita saiki tak keparengake matur nggih kanemban nanging sakderengipun matur mbok bilih wonten lepak atur kula mangke nyuwun agunging samudra kang sami mantap ya wis dadi ngopo sernak no rasa mikir ringo-ringo nggih Gusti Santopo estunipun anggen kula sowan menika namung kepengin sanget badhe purwita suwita dhateng Santopo nadyan to kula namung dipun dadosaken juru ngangsu kula namung derek sendika sauger dipun tampi pasuwitan kula Santopo nek ngomong kira-kira wis kok pikir luwih dhisik kok kowe kepengin dadi cantrike Sadrawala iki mergo ngene aku iki nak mung wong cilik papan gunung kuwi pengono gunung adoh ratu tur nyanding watu mangane ya mung saenenge lawuhe ya mung sak wujud-wujute kadhangkala nek karindhok siji ya di ublek di para 18 apa kira-kira kowe ora gelo ora kuciwo nek melu aku kula menika sampun kulino nedha kirang buka oh ya syukur nek wis kulino ya syukur dadi kahanan apa wae wis siap kok kepengin suwita tenan ya wis saestu Santopo nah yang kowe pengen suwita tenan coba aku tak takon sanggune suwita iki apa nggih sangunipun wonten gangsal ana lima apa wae sangunipun mriku wonten guna sarana sakti wani lan nurut
Guna sarana sekti wangi lan nurut. Tegese guna apa? Aja ngati-ati lamun pinuju digunakake sang guru nadi apik. Nek sarana apa? Yen ketrima kasektene aja semangkean, aja sumungan. Ya bener. Sekti apa? Yen binarjaya aja mingkuh, wani tangguh saking boyo-boyo nurut menawi dinutuk bapak guru ora kena ngersula. Can lantik tenan kowe senggono. Lantik kaya lo sak ora-orane kowe iki munyuk. Ketek ya. Manungsa iki jare saka ketek malah. Nek mikir iso lantik kaya ngono, mantep mantep. Yang nopo tenanan mantep dari sesuatu nggih, napa menika ingkang sampun dados anepen manah saha diping tekad kula santopo. Ya. Nek yen kowe guru karo aku iki apa ora jenenge kebon nyusu budel. Boten kula nyusu napa mawon temen. Kabeh piye kae? Kula napa-napa nggih purun. Samping oke. Sapi oke. Budel apa meneh? Kenjik. Nggih, sawetara kedanipun purun soni kula gelem, kenjik purun soni kula gelem. Angger diseseli gelem. Siap. Yen pancen wis mantep dadi murid oke. Sak kamat-kamat sak gaduk-gaduk laku wangko lakon kowe gelem nampa karo kasunyatan aku ora kabrotaning janji. Mapanmu iki ya ngono ning pucuking gunung nggih. Kowe ora apa-apa tenan bisa bawa kula kanggo nderek yo. Yen ngono anak saiki wis dadi siswaku. Ning ngene. Yen kowe saiki wis dadi siswaku mestine banjur kowe arep takon babagan ilmu bener ora? Nggih. Meskipun mekaten garak ngono. Apa sira kaya ngono to? Kowe durung dadi siswaku nek kok ora tau takon bab ilmu iki apa seneng. Nah, nek aku ora. Aku cukup melu krungu wis masuk cah cerdas wae. Wis dipenake aku ngrungokke langsung masuk. Cara Pentium iki Pentium 19 udah. Leleng. Ya. Ya nek kene mengko bab ilmu manunggal utawa lama-lama mengko golek wektu. Wektune sing ngiringan. Jalaran yen lembuk babagan ilmu iki nuruti ngomongke ilmu ra mondake. Wong lanang iki diam-diam ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi iso nyandake pirang-pirang wektu. Wis mongko bengi wae karo jagongan, mongko bengi sisa karo golek bakmi. Tur meneh dasare pertapan petang sore bakal ana gayuh. Bebasanamu sak kedape metro. Kabeh ora kondang mandang ngebaki jagat kaya bilih sang pertapan. Wong ing pertapan petang sore menika wonten pandhita babar kawruh panunggal para begawan Sabdawa. Bapak ngomong kal Iku lajeng kathah para kawula ingkang kandhang kasangsaya nandhang bapa. Lajeng sami nuwun pitulungan nuwun berkah dhateng Sang Papa.
Wahyu mulane kok anoman kondok. Lah iya. Ora ribet jare wae gaplok banjur ana gawe tenan ora. Nggih panggil yen menika kok wonten Kyai Putri nanging saderengipun kula ngaturaken pambagya sami wilujeng nyai. Inggih, estunipun mangke widodo bekti kula kunjuk nggih. Dipun kula mangke gawas sami-sami. Atur nuwun. Nanging boten sampun sekalian kula panjenengan kula. Nek kesamu ngono ya wis aku ora basa. Lah sampeyan ki sapa jenenge? Nggih. Nami kula pun Wahyu. Kalian kula menika terus parang ngomong tau singen Wahyu dalamnya pun dalamnya ini wonten terbang mriki mawon caket Wahyu biasanya ganti sinden bojone bojo kula menika dalem ini kesamar piye kok iso tekan kene karep arep ngopo iki kok boten bodho menapa-napa kok ora bodho curhat pamben arep curhat apa sasuwene kula menika ninden pirang-pirang panggenan menika bojo kula menika nggih boten nate wangsul kalian bojo kula menika wonten griya. Kula kok nemu pas ubah katok niku wonten foto. Kok iki kok alu ngomong behane gedhe tenan niku. Padahal apa ka HP-ne niku. Kok nengget niku nggih nopo ide niku. Kok sing dipun love niku dipencet love niku sik ayu-ayu sebab niku. Jane wong lanang iki yo ngono kuwi iki jane iki terus opo mesti awake kula niku terus opo. Wong wedok iki sak kowe biasane sok masake ora. Masake nang iki sakanane. Apa? Watu. Ada wong lanang nek watu ora waton. Masake gareke wedang. Iki kula iso gareke wedang. Pahit apa lagi? Kula campuri uyah. Mulane wong lanang ora betah. Coba piye carane dadi mbok warang yono, mbok bengi repot nek karwane iki pengen apa apa. Wong lanang iki seneng diperasake. Dadi gawe wedang susu gawe wedang. Kodhoke banyu wis siram. Monggo Mas sampun dados menika pun siap sahan kalian siram monggo. Nggih kapuni monten. Kalau kula ejak niku bojo kawes monggo siram Mas monggo siram niku kula mati karek ngoten niku. Gede wae semono. Kalau kula niku biasane ukurnya ora apa-apa. Wong wedok iki kudu sabar. Wis ya bojo kuwi wong wedok sing dibutuhke iki bungane. Wong estune wis wong lanang iki wis abot pikirane pirang-pirang. Carane ben nguripi bojoku nguripi anakku. Dadi nek sae-saene wong wedok yo memberikan doa sing sapi-api wong lanang. Yen karep kula ngaten, nek kok sing dilet niku malah sik niko. Pokoke pun HP-ne niku kowe wonten tulisane telepon ping bola-bali ping 2 apa ping 4 niku tulisane pasiko. Pasane ngomong jenenge wong lanang. Jenenge wasitone sing nopo kok wong wedok ngono niku. Wis ngapura wong lanang cek ono masa-masane ngono kuwi. Ono masane puber kedua, puber ketiga kuwi. Nek sing jare sing ditersaikan iki ya bojone dhewe. Kuwi wis diterima-terimake wae. Ono fasene ilang malah kuwi wis sing dimadhep mantep marang bojone dhewe. Terus kok ngomong liyane yo wae. Aja. Wis
siji kuwi kan ngidalake abot ngomoni wong ayu-ayu sindir pirang-pirang. Nek nek sing gemati wis apik. Andan aku suka ngomong. Aku suka ngomong sampun mari kawul dateng ngomong. Ya wis sing apik. Wes disabar-sabarke dadi wong wedok pancen kudu kuat kaya ngono kuwi. Atine ditata, pikirane ditata, aja nganti bedbut. Kok bedbut barang. Napa? Mute elek, rasane elek. Soale wong wedok iki dongane mandi. Kok ngaten ge? Iya. Dongane kudu sing apik-apik, nggo lanang dongane sing apik-apik. Dan boleh kerja mulai kuwi rasane diperajake ngono ki seneng. Wis mesra. Oke, ngoten iki. Kalau tak nglakoni napa ingkang sampun bakal kan bulan panjenengan situasi kok akan kanggo. Yo. Niki kula wonten anu arep kok saking rinduan kula wingi. Wonten saweran menika kanggo panjenengan ora. Anakku piro? Iku. Ya sih anakku ora butuh kaya ngono kuwi. Aku sak durung nglakoni wis kowe mulya kuwi dibagi kanggo anakku. Nggih, aku suka wong pandang. Sinten menika? Nggih, nami kula pun Mariono. Oh, Mariono. Iki tekan kene arep ngopo Mariono? Nggih, kula nyuwun laris anggenipun kula mayang syukur-syukur kula nggih kepengin dados sanipun kula nyalon gitu. Nyalon apa? Nggih kula pengen dados duko. Wis dadi dalang ya pengen dadi duko lah nggih mboten napa-napa. Mau dalang kondang terus ngono kula dados bupati kula nggih pengen dados duko ngono. Angel. Nggih ora ono sing mustahil kabeh iso dilakoni. Nek jaluk laris kuwi pancene angel kabeh kudu nganggo srana. Sranganipun menapa? Sranane ya kuwi ya prihatin. Dalangi prihatin kuwi ora mung poso, ora mung kungkum, ora mung apa wae nglakoni prihatin sing cara spiritual. Ya prihatinipun prihatin napa ya oke. Kaya dene golek-goleki ning YouTube golek inspirasi kuwi yo penting. Ora ngoten. Kuwi nggih sok golek inspirasi niku. Nah, inspirasi itu apa? Nggih sing indah-indah niku. Dan aplikasi-aplikasi niku. Aplikasi apa? Wonten aplikasi sing landhep banget niku. Aplikasi kok landhep banget nih. Aplikasi apa landhep banget? Niku naminipun melicet. Aplikasi micet terangan lho. Ya niki karep kula niku pengen dados kondang ya kondang kuwi angel jenenge Wahyu kuwi. Wahyu niku bojo kula niku. Ayo Wahyu iki angel. Wahyu kuwi ra mesti masyarakat kuwi iso seneng sing jenenge dalang iki. Kuwi yo mergo pertulungan dhewe-dhewe. Terus carane ben iso ditresani masyarakat pripun kok. Lah niku carane ditresani masyarakat kuwi yo kudu tanggap, kudu tresani masyarakat. Carane kuwi arep dienggo. Ora kok kudu duwe bondo iki aja kuwi. Nek piye carane kudu gelem ning arep dhewe. Sikap nek ana kebutuhan apa masyarakate dirungokke. Jadi kudu gelem mengisor.
kudu gelem delok masyarakate kaya ngopo. Ora mung karepe dhewe dileleng cuma jadi butuh. Yo apa-apa waton jupuk dhuwur dipek dhewe. Kuwi aja nganti kaya ngono. Apa neh? Entuk duit akeh tanggap campur sari nyaweri. Wah, wis iki contoh sing ora apik. Nyaweri iki apik nek duite bener. Apike yo dienggo kaya ngene iki, misale dibayar nyawer sinden. Mane kok dikawon iku nggih nyawer yo beda. Nek nggon wayang ngene iki nganggone iki prihatin. Nah, iki ndongake ana dongane. Dadi apa sing didongake direwangi melek sewengi ya, kira beda. Ngaten nggih. Dadi nek koyo kudu prihatine ora mung prihatin bab spiritual, tapi yo prihatin bab mikir karo golek karo nggih ngaten panjenengan nggih. Berarti kula nggih ajeng mundhakaken dawuh panjenengan nggih. Ya wis kuwi wae. Niki kula namung nonton mboten yo saged mboten. Rasa-rasa. Aku iki mung dadi dalan. Aku kaya ngene iki ora mergo aku dhewe. Aku iso ngandani ngene iki mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip dilalah kersane sing gawe urip. Aku iso ngandani kaya ngene iki, aku iso marekake, aku iso ngomong-ngomong. Ning janjane kuwi mergo kapercayane dhewe-dhewe. Oh ngaten nggih, nggih. Yen ngaten nggih kula matur sembah nuwun, kula nyuwun pamit nggih panjenengan. Iki kok ana wong piye iki lek ngomong iki kepiye wilujeng injak mana iki kowe kenapa itu ngomong apa lah kowe iki lakmu kenapa kok miring-miring lho iki gua ora ngerti hubungane apa kok tak iki Pak Mbak kula nuwun dipun marekake kene iki carane iki kula sakit kados wingi-wingi. Jenengmu sapa? Ya, kula Anting Nambang. Apa sing marake kowe iso dadi kaya ngono kuwi to, Ding? Kok lambemu iso menyor-menyor kaya ngono kuwi, lakmu iso miring kuwi sebabe apa? Kamu ngene, kula iki nek wayangan iki kok tiktokan. Terus velocity itu terus silate ngaten itu. Dilalang itu. Kula niku nek wayangan itu mesti ngantuk. Kata kula mangap. Pas mangap iya kula kancing. Mulane nek wayangan iki yo carane malah yo kok malah turu malah TikTok kan dadi ngancing kaya ngono nek ngomongnya karo kula iku nggih ben piye ya aku up to date aku gak ada kasih niku terus begini di panjenengan nyuwun sembuh nyuwun mari ya ini susiti ini oke. Ini apa nih berbalik gitu? Jauh seneng kok balik. Bikin atas kanggon grono kulo. Grono ki apa? Ini seneng ngomong grono ki apa? Grono ki buntu. Grono kok untu? Untu ki wajo. Grono ki
irung. Lah kula niku mikire drono niku untu e. Lah iki anune niku netes tekan nggih untu kula. Ning mari ora, nggih mari. Sing penting wis mari, seneng to iso nyanyi meneh. Nggih, matur suwun nggih Pak Mbak. Iki kula kedah bayar boten. Sebab kula niku mantan anyaran. Kebutuhane kula niku nggih kata. Kula boten wonten napa-napa niku pripun. Upami mawon ndejan panjenengan nyambat kula menawi wonten acara-acara boten napa-napa. Wah, wis aku sak dereng nglakoni wis iso mari kowe iso nyambut gawe meneh aku ngali seneng nggih matur sembah nuwun nggih Pak Mbak. Sapa iki? Mangga pangke nami kula Tusilo. Kok kaya lagi rumit iki? Tusilo apa? Tusilo. Ibu mergane kula niku nggih lair wonten Silo. Kados nami kula Tusilo. Sikilku kenapa Tusilo? Nggih ngapunten teh. Niki kula sikile niku rempok, boten saged jumeneng malih niki kula namung saged ngesot niku mawon. Lah kok mung ngesot iki apa sebabe? Jalanane apa? Nggih. Sebagai laki-laki sejati. Kula menika sok seni karo bocah-bocah sing senengane do ngawur. Sok senengane jarak ning makane peti tak berdiri. Anggur peti tak berdiri ngono kuwi. Langsung tak candal kali bosine tewu tang glosor ngono kuwi ngopo dadakmu lha yo kula niku sok mangkel bocah peti iki bayar nang wong wong wali nanti karo bocah tak goleki wae yo ono bocah wali peti iki langsung tak candal kali bosine tewu tang glosor ning dina bacute dina ping 3 apa ping 4 niku wonten bocah niku pun kula tahu tang malah kita kula njepret dilasar kok sing dilasar sampeyan ayo kuwi sing apik jane bocah-bocah ki ra ono klerune ngopo kok mbok tewu ngono kok mbok teng iki mau bocah-bocah ra ono kleru ra ono apa-apa kok mbok jotosi kaya mangkono. Sing jenenge hukum kuwi ana werna telu. Ngono nggih Pak. Hukum iki ana hukum alam, hukum adat, hukum karma. Nah, kuwi kena hukum karma. Mergane apa? Mergane bocah ra karo apa-apa. Wong salah mergane mangkel karo ndelokke kowe wedi apa piye? Lah bapak ora apa-apa langsung kok tiang biasa bicara apa nih kok oh wani itu karo bocah-bocah ini kan hukum sebenarnya hukum karma ini mulanya awakmu sing jebule nggih panjenengan ngapunten iki kula saestu kula pun tobat kula mboten badhe wonten malih panjenengan tenan ora janji tenan di cedekmu nah ngene iki nek wis janji ngene iki kudune kowe iso mari. Deloken mripatku. Wah. Nggih kula saged jumeneng malih panembahan matur sembah nuwun ya. Ora mergo aku, ning mergo kowe wis gelem janji karo aku dhewe ora mung waton. Delok wong gleleng banjur mbok antemi-antemi ngono kuwi. Nek kowe janji awakmu dhewe kowe gelem sak derma kowe gelem apik karo wong
wong liya, ya kowe bakalan mari. Nggih, matur sembah nuwun panembah. Malah dadi kerawuan ora pangling. Iki malah kerawuan pendhita Durna Walopati Haryo Sengkuni. Oh, ayo diacarani. Nek rasa basa ora apa-apa mergo loro iki ning di papan mesti mung arep gawe iso. Yo. Nek ngono dhisik ora bakal nyambung paningan. Iki pendhita saka 5 Begawan Durna lan Rekyanapati Haryo Sengkuni. Padha kanthi raharja rawuh ana petapan Begal sore iki. Oh, lore. Kuwi kudu mana-mana. Kuwi nek bujine pendhita sing ora apa-apa. Kalau aku ora basa ngono ya, ya sampeyan. Prataku ana perkapan kene ora ono ya. Aku ora malah sawiji apa. Iya panjenengan. Selamat tekaku ana perkapan ngene. Oh, ya syukur. Banjur ana wigati apa? Dene sengkang-sengkang datang pepoyan sang tokoh Begawan Durna rawuh ana kene suwilan. Ati-ati ora ngono. Nek didelok wujude kaya ora semira ning sekote jane mantel ya nyogolanan iki. Sajake pendhita iki sekti tenan. Pon. Sampeyan mengender mawon ampun kuwatir. Satwa tekan ana kene sejarah diutus dening anak Prabu Duryudana. Sabakan dia Prabu Duryudana ini yang nomor kapan depan sore ini orang pendhita gambar kawruh paninggal Jokowi pergone nate siswa nang padha meguru sampeyan bisa gawe anak Prabu Kasem Semar Begawan Sabdawala keparnya anak Prabu Duryudana Begawan Sabdawala bakal tiba yang ora negara Ngastina dene wigati bakal didadekake pujangga bakal didadekake karo anak Prabu Duryudana dadi gurune Kurawa dina iki aku bakal ngejak awakku bareng saklangku yang kowe njaluk bono apa bebanane yang kowe njaluk itu kono apa pitukono wis kuwi kanggo sing kawaca iki gatine aku tekono ngene iya Sabdawala aku minangka Seksi Rama kowe bakal diangkat dadi gurune Kurawa kuwi wis saiki wangsulan Sabdawala yo ini ya pendhita Durna lan sampeyan Rekyanapati Haryo Sengkuni. Aku ngaturke matur nuwun dene kasorawuh kene lan matur nuwun dene semono kali gatene sinuwun Prabu Duryudana. Dene aku bakal diangkat dadi gurune Kurawa. Ngene, aku ngapal perkapan Begawan iki pangasaku. Aku kepengin dandan-dandan tumrap kang padha baru luwih. Aku kepengin ngelingke marang wong kang padha lali. Terus untuk banyak Prabowo yang aku ini dianggap pendhita kestik, pendhita sing sekti. Mela. Wis rasakan kaya kawadan. Bakune saiki kok kali gelem apa ora tak kaya menehi Ngastina. Ya saiki ngene wae. Renen aku karo sliramu kuwi padha-padha pendhita, kok kira-kira kowe iso mbantah cangkrimanku. Nek kowe iso njawab pitangonku aku gelem tok boyong piye. Karena apa? Aku sing gampang wae aku iso. Ya, takonku aku pendhita, kowe pendhita. Mula yang kowe ngerti aku pendhita, coba pendhita kuwi duwe watak pirang perkara. Jawaban. Tapi iso berapa? Koyo karan. Nek kowe tidak hal. Ya kira sampeyan iso. Tapi blas boten ngertos. Lah niku sampeyan misi-misi kula. Aku. Tapi delok. Saiki kula wakil rafal kemawon. Sabdawala. Nek ana panjenengan jasa iki aku tak krungu.
Lho. Ana wong takon ditakoni. Bapak kok ilmu sing dari kali tahu kan kuwi. Kok bener kurang piye coba nek. Pak pendito kuwi ono pirang perkara. Nek sapa penunggu Pak pendito kuwi ono 8 perkara. Mbok loro wae. Sami bukan dadak 8. Iki pancen ono 8. Ono miladi. Ana bojo krana, ana merak cancang, ana karang brana, ana gentong umos, mara santun. Jali aji sing kaping 8 Brahmana jali. Wah, akeh banget. Miladi iki apa miladi? Miladi. Wong miladi kuwi seneng laku tata brata, seneng poso lan sampe apik. Bojo krana apa? Umure sing nom ning wis mantep dadi pendhita. Nek merak kecancang gelem temandang gelem mejang tapi yang belum dikunjung nganggo gula teh kalau rokok mulai iki. Iki jagone pendhita dunia jadi neraka kancang. Sampeyan iki ngene lho, Dewi. Kaya saiki sing ngomong karang drono, kuwi apa? Karang drono. Iki pintere utawa sektine warga Bedhayo karo roh halus utawa sinebut pendhita prewangan. Yen gendong mos niku ketoke pinter ning jane bodoh, pong-pong bolong, niku ora ana ilmune. Mara sakon itu apa? Senengane kula kono adol kene. Kula kene didol kono. Sing kaping 7 jali aji. Sing diulang murid sing lagi senengi. Nek murid ora senengi ora diulang. Jenenge wae. Nah, lah yen iki contone kedua guringan. Film mulang karo murid sing senengi syukur-syukur transfer. Iki Sojok, TKT menang TKT. Aku satu masih ada ngono, Brahmana jali ngono apa? Brahmana jali. Pintere sumarah-marah Gusti. Bener ora? Bentuk ngono. Wis kok cakap ya. Padha kuwi padha karo kanemuku. Jare sing padha jawabane nyatane ora iso jawab ngono. Sadowo, saiki mung bobo penutup. Kowe nek bobo tak sembahyang iku kok gak rakuni. Koseno. Ojo ngomong Maria, yen kono iki sakalakan lakonono, pendeta bakal tak gajul tak rendang-rendang. Ketulungan ora apa-apa, ora masalah. Sapa iki mau katosipun anteng, walah anteng bapak marah ya. SMS lho mari ngomong. Mari lagi ate. Bujune sing foto. Apa-apa, iya. Boten apa-apa. Ayo. Sayang ya. Respect ya. Bujune iki mau cantik ono seno tanggap so. Nek bae tenan. Lah ya aku satu kok. Nek dipapan jenenge ono durna arusan kuwi. Pasti wong gawe budak gawe iso. Mulai ya terus tak gajul iki mau. Saiki yo wis kula nyadong gawuh karo nyadong gawuh arep kepiye. Kula iki cuma dongkol bangga. Anoman lan Antasena. Renen ku saiki do dadi sesuatu, aku njaluk gawene. Mergo durna karo sempuni kae ning dipapan yo mesti nggawa Kurawa. Kundurna. Sopo nek kena digawe becik. Nek wis ra iso digawe becik wis mongso borong.
Nanging para kawula sing mapan ana kiwa tengen pekatan bekak sore kene aja nganti kasempil ngarat nggih. Dan mekaten ngestoaken kawula. Yen ngaten kula pamit kula tambahin pangestu panjenengan. Aku njaluk pamit kula tambahan Pamatoke Kurawarja. Sing padha suriti ati-ati aja ninggal duka lan prayoga. Lan gandeng wis ora nggawa maneh dasare ya wis lancine manembah. Iki umpama cara ngaratu ngono apa pundhun dateng. Dawuh kula cangkrek kon ngurmati aku utawa supaya ngiringi aku nggih. Kesane apa? Kesane dengan apa ini paguyuban karawitan cangkrek budal sore ya wis padha samakta ya. Aku paling seneng ya labrak sanggumu ya wis manut bae ya monggo. Sore Pandhita Durna mulang patih kaya sempurna kang alosmono ing sempalane ya ongkoseno. Sidhanate kakang para saka kula.
Panjang sampean gawe kaya paketok supaya berkawan sabdo larti boyo mengesino. Sing jani mau ngerti kena mati nih. Mongko jani sampean ngomong perdomeri arwati kita itu. Ribon yang mana nih? Mau nyatanya berkawan sabdo lo ya aku tenang. Berkudu kaya-kaya dipakai pacane kulong kali kaya agake Begawan Sabdawala ing ana sebut pendhita wujude ora apa-apa wae anes dekan iki pakai kawruh nyatane ate sing dadi santri lan iku ora cuma Pandhawa ya mesti terus juara perguruan Sabdawala iku nah Pandhawa bakal saya kuat nek pancen bakal aku kula kuwi banjur patut kalian anak Prabu Duryudana supaya pendhita niku disetake mawon niku Dik. Ya nggih. Nyatane sampeyan bisa gantah yo kalah kok. Monggo Subrata Sena barang yen kemurite pendhita niku. Nek iki wawon Sena nggih ngambil murid-murid. Ngambil wangi jempalane Kakang Durmala kula. Pun Dik, iki Kurawa sing ngalusi pengawan. Nggih kula kanggo ngampun sotomu. Iya sing kedwingi kok. Napa? Kula mengkaji. Antasena langsung wae sing dadi cantrike. Begawan Sabdawala pateni. Nek kamu pertama diopo? Diopo to? Nggih, kanggo mammo sarana lan bujake ora kuwi. Tidak melakukan dengan malah bilang-bilang kaya ini. Ana ing pertama kene. Majwo, Patokno cantri itu Begawan Sabdawala. Untuk kalian tidak nekal perkapan yang siapa menggih misalnya dulu yang sebesar Antasena wani kalian wong tuaku untape nyawamu Wah, sebut tenan. Antasena
ganti muridé Begawan Sabjawala. Ya sono pancen mangkono. Lho, kok karo aku nanya jangkar ora basa. Lah kok dadak basa iki apa? Nek Kurawa tak basani lumrah. Wong arep piye gawe kudu kudengku. Kali nek kowe iso apa? Wah. Wes wani mirang-mirang wong tuaku. Anake lanang sing ora trimo kowe manut tak pegel guru. Enggak benar. Kurawa tekan kene mat kali isuk. Ya saya tahu ini kalau tak apa-apa lagi kalamu boleh no panjamu tepat katamu lu tak lu rasa kakek super langsung tahu tak Sabjawala ana munyuke bareng kethek putih anoman iki yo kananmu di Begawan Sabjawala tak kegele dulune wis kembandu anoman gaya yono punya rek di pantangan baca silang makane paling
Leleng pacaku, yang belok sirahmu, yang dendele dipegak dicampuri sabda wolo. Mati kalau penggelo bono ini ngomong kira-kira wis sernya, kan? Waduh, wusmu, kapan bisa ngecap umpun dikira anu mati kalau penggelo bono. Ya, sedih kendel, bontuan ini, saingi ini lain. Kau pacak pendito, aku juga pendito. Aku belum ngalah ning lapang pesong batang kita ngamuki. Yang sak bantah yo. Yang mau tak ladeni. Perang coro bantah saya apa cangkrimanmu. Ya. Aku coba takon. Sing kepisan. Bantale ngungkuli angin ki apa? Abote ngungkuli bumi ki apa? Dhuwur sing ngungkuli gunung ki apa? Sing ngungkuli suket ki apa? Sandang karo pangan kuwi dhisik endi? Wis batang. Lah. Iwas gelem iki mung sepele. Kaya ngono kok ditakoke. Aja pinter iki. Nek ora iso langsung ono. Kantere wong golekane. Iki kecelang pinceto. Tumutong papan kang bakal sinangka. Bukti apa? Manungsa sing lungguh ana kene nanging gantine wis ana papan ingkang sinugih upamane aku pengen mapan ana Negara Mestina aku mapan ana kene nanging gantinku wis ning Mestina bener ya lagi siji saya abote ngungkuli bumi kuwi apa abote ngungkuli bumi ana sipate ibu kang bobot japan kali Wilayah lahir ke diwasake bodoh lan pinter japan kali mau Lumantung sibuk gune bulu rentak yang mana Jopora. Wah, cocok. Saya ini dhuwure ngungkuli gunung. Iya apa? Dhuwure ngungkuli gunung. Utangane wong tuwa tumrap anak. Kadang anak dikadang besok yang dewasa bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Tegese kadangane wong tuwa bisa kasembatan. Iya. Sabanjure kae ngungkuli suket kuburan saya. Kae ngungkuli suket kuwi temen-temen manungsa. Bukti apa? Suket siji yo siji. Yen manungsa saiki duwe panemuane warna. Waduh. Bener. Yen wis saiki sandang karo pangan kuwi dhisik ndi? Yen panenku dhisik pangan. Nah, salah. Goblok. Ora ana ngucap kasar mopo. Nek ngendi wae sandang karo mangan kuwi dhisik sandangane. Nyatane apa nyatane? Ya ini kae beda. Kae mesti wis nganggo sandangan dhisik. Ya wis nganggo sandangan banjur njaluk banyu susu ibune, ya ora? Nek ngono nek ndelok kanthi cara lain bupati. Kok iso bukti apa? Ana wanita obat pangan sasi gede bilang sasi pengen mangan woh-wohan utawa ibunya ini jenenge nikam kalau lahir itu sing jaluk wong tua atau sing ngandut nangis sasine itu sing jaluk japan bayi sing ngandut berapa berarti di sini sandang kalau pangan mati bener ya noman aku bosone iki gitu wong ya sing ngono TKP iki aku sedoliran Duki, benakil, saya dia harus takon. Yo, takon apa tak batangi? Sundul malah cincin apa? Aduh, sundul malah cincin apa?
sundel malah jinjit. Kenapa aku lagi mboten ngerti? Aku ora ngerti apa, Mas. Sundel malah jinjit apa? Poncongan minta telek. Kok iso poncongan minta telek piye? Poncongan minta langsung dulu. Sopo wae nek tidak telek mesti bakal jinjit. Jajal nek ora percaya. Iya. Nomor siji salah. Nomor loro saya tak takoni. Apa? Nah, ono telek sarang ngarepmu. Kowe milih lunga. Apa mbok tepi? Nek ono telek sarang, kok ndak sarang? Nek ono telek sarang ning ngarepku, tak tinggal lunga apa tak tepi? Ya tak tinggal lunga ya mambu. Wong tinggal ngomong juga cukup piring. Ya ngono tak tepi. Berarti ora gelem mulyane arep kok pek dhewe teleke. Wah, kasih dong. Aku takon telu wae karo dhewe. Dhewe apa? Turangga, Yuwandono, tumurun semedi lihat apa? Oh. Apa kowe? Kowe sampe ora turangga kuwi apa? Jarang. Yuwandono nunggang jarang. Jatilang kuwi. Tumurun apa? Tumurun medun. Semedi nikmat banget. Tegese nikmat krasa. Banjur tegese apa? Nunggang jarang krasa penak. Nunggang jarang krasa penake. Iso mlaku Mas. Kene gampang sepele kita kamu. Sepele. Ning nggon jagongan, jogangan lho sampeyan Pak. Jagongan kaya kowe. Jogangan iki kok nggih? Emang lakon apa maniku? Apa saudara? Iki tongenan nalika kowe golek sedulurmu Sucitra. Angin gampang segoro. Monggo kowe ora iso mabur. Banjur prasangka sapa sing bisa nulungi yen sipate priya. Arep tok aku sedulur senara iki. Yen sipate putri arep tok pek bojo. Wis ana banjur ana jaran sembrane teko. Kamu mendak ing arepmu. Bertanggap sasmito. Jaran banjur tok tumpaki. Sak suwene mabur. Sing ana ngrasa kepenak karo kepenak aku. Mereka carita. Sisaran banjur anak-anak Aswarama saka linggaring nulung Aswa Sutawama Aswa jaran Sutanak utawa becik latihan soto kasih paling menungso anak pendito nanging pakutan karo jaran wah lagi itu nih kowe
yang bicara kepiye sampean ora bakal bisa ngendhek marang Begawan Sagawala. Iki mawon musuh karo candhek-candheke kaya ngene rasane. Adil Undang ngotak pun. Kone kelarep gawe kate sampe kok. Ini panggilan apa malih? Kakal manis. Bisa bolong kok iki. Dek, kula ngerti, Dek. Kula ngerti. Iki mau kok finali ngene to, Pak. Kok gelar pendito niku inggih Begawan Sagawala nanging nek saking coreke niku genah. Petro kantor bolong to, napa nggih? Petro kantor bolong. Nggih. Ora wujute ora apa-apa, Pak. Dan terus kesane. Perkara iki foto diaturke blekok. Warung ning anakku. Wah, matur kali para Pandhawa. Nek kanthi Petro wis wani madhep dari Pandhita, iku tegese ya wis wani kali ucuting para Pandhawa. Nah, Pandhawa mesti bakal padha rungkap kabeh. Petro wis dipateni. Wah, kok ketok eling kanan. Ning prakteke ndur iki. Mereka Petro niku kono kawani Pandhawa. Kota. Sampai akan percaya kali kula ini. Kok sak perkara kok mundur dhisik. Kula tak kamar to. Nggih, dengaran monggo kakang bener kula. Aku bakal diparingi pangan. Jarene sapa kang kalbu Sumerta kuwi bakal dadi mangsane Bathara Kala. Nanging dinamune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong kang Sumerta dan siji wae ora ana malah kepara. Saben-saben aku ngerangsang bocah Sumerta mesti wae aku ketemu kita kang bisa maca nulis nonton jroning awakku. Lantar gawe guru bapakmu yang kepethuk wong kang bisa maca nulis ing awakku. Kadyan lebu Sumerta nang aku ora kepareng mangsa. Nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandha Buwana. Dalang rawat kuwi mau sing bisa maca tulis ngono ing sareng kanggo sampeyan. Aku banjur terima kepelayu bakti karo kalang kuwi. Aku mau bareng selama ngesani di Betari Guru banjur digunungake diparingi kepada jarene mapan ana ing perkapan Jepang sore ana pendhita kesthi keparok Begawan Sagawala. Nah, yen ora kalbu wong Sumerta nanging kuwi wong kang murang tata, wong kang ora kepatuh jaman ngrene.
para pendhita kuwi mau pertapane kang kanggo manas romo pepasrene wani nembo nenggari marang kayangan Suralaya mula aku supaya mandiri kudaya tak upayake tak ukyake pertapan kepangsore janji ora tak endake tapi pamane Thank you.